Santi, siswi ing SMA Bintang Kejora kelas 12 sing dikenal pinter amarga saben ujian nilainé mesti apik-apik. Nanging ora ana sing weruh yen wiji apik kasebut digawe kanthi cara sing ora jujur. Saben ana ujian, Santi luwih milih ora sinau lan mung andhelake Google gawe browsing jawaban. Aplikasi ini ketat banget, ternyata dia kayak semua bentuk tak Rio. Aku di Balian. Masih ya orang sinau dirimu ya tetap pasti Waduh, piye iki? Nek gawe exam bro, aku ora iso mbrosin jawaban internet maneh. Iso-iso rankingku bakal mudhun semester iki. Pokoke aku kudu nemokake cara supaya tetep iso browsing jawaban pas ujian sesuk. Pisan, ayo ndek kantin ae pegel aku. Ayo. Ing dina kapisan nganti katelu, aksi curangnya sukses dilakoni. Saben ujian rampung, Santi krasa lega amarga rencana bisa mlaku mulus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanging ing dina kepapat, pengawas ujiane yaiku Pak Joko, guru anyar sing luwih waspada lan kerep mlaku keliling ing kelas kanggo ngawasi. Tadi, Bapak dulu nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santi karo perasaan kang kuwatir mlaku menyang ruang BK kanggo mempertanggungjawabake kaluputane. Ing ruang BK, Santi diwenehi pitutur yen kejujuran iku kang paling wigati. Bu Ika, guru BK, uga ngelingake yen prestasi tanpa kejujuran ora bakal bisa bertahan suwe. Lan ing urip iki sing paling penting yaiku carane nggayuh tujuan kanthi cara sing bener. Saka kedadean iki, Santi sinau yen nilai apik ora mung bab angka, nanging uga bab carane entuk. Teknologi sing tujuane kanggo mbantu ora kena disalahgunakake kanggo tumindak curang. Wiwit iku, Santi berusaha jujur lan kerja keras. Dheweke ngerti yen sukses sejati ora mung saka nilai apik, nanging uga saka proses sing jujur lan usaha sing tulus.